Nggak Pak kopinya. Ais. Dodong buriger. Pak, bari nyengki lah pemilu toh Pak. Lang cek tahun ngarep lho. Tahun ngarep gari sesuk lho Pak. Iki piye to Is? Lah wong iki lagi awal Desember lho. Maksudnya sasi sesuk ngoten lho Pak. Lah, kan hitungane tetep cek tahun ngarep to Is. Peraturannya padha napa beda nggih Pak? Peraturan apa? Nggih nyoblose yo. Ya tak kira secara dasarnya tetep podo. Tapi iki kan pemilunya serentak toh. Karo pilihan DPR barang. Oh, Pak, nek misale milih presiden A, tapi wakile sanes pasangan niku kok mboten nangsal niku sebabnya napa to Pak? Soalnya presiden dan wakil presiden itu tidak dijual terpisah. Kok tak ngodok penyurian ya Pak? Ya, warungmu tak tunggune sisan aku ngenteni yang tak kayak kopi. Oh nggih Pak, mungkin nek enten sing tumbas kula mang celuk nggih. Ambok penyelok dhewe tok wis lha apa sing tuku ra iso omongan. Nggih pun Pak. Aku ki kepengin sharing. Lah. Sering babakan apa meneh? Loh. Yo, bapak kan pemilu sok kuwi lho. Lah namung pemilu pasrahno aku wis rampung kuwi. Ngene lho, Dul. Piye? Aku kuwi diparani lek kerta. Lek kertas sing omahe Jawa Timur kuwi. Iya. Apa meneh? Lah kuwi kan ning kene. Oh. Lah kamangka kan asline kan ora saka Kampung Riwil to, Dul. Lah asline iki ngendi? Lho, kowe iki polali to. Genah asline Malang Jawa Timur lho. Saiki nek posisine ning saka Malang terus kudu berobat ning Solo. Kayak kamangka selama 6 bulan. Lah nek sok nek coblosan dadak mulih ya ora iso to. Ah ning kuwi kudu Kang. Kudu ning ndi? Bali. Wah, mosok dadak ning Bali to. Ah wong omahe we Malang kok dadak rono lho. Wis ladra. Mosok ya ora ana kebijakan saka KPU to, Dul. Lah kowe iki kok ya nyepelekke aku to. Aku ki nang babakan pemilu iki sing ngurusi kuwi aku. Ya percaya aku ki mudeng kuwi, Dul. Ning mosok apa ora enek solusi kebijakan saka KPU ngono lho. Oh ya kandhane ngeyel. Aku ora seneng tenane nek kowe ngeyel terus ngono kuwi. Lah terus solusine lek kerta piye? Bali. Wis tak jane nggone Pak RT ya. Ngapa? Ya genahke babakan iki to. Dede ana Pak RT. Pingko ya, ra urung. Jawabane Pak RT karo jawabanku kuwi padha. Ya anu wae sesuk tak jak dolan ngene kancaku SMA. Lho, lah hubungane napa, Pak? Ya kan kowe takon-takon sisan to, Kang. Lah nyambut gawene napa? Lho kuwi pejabat Komisi Pemilihan Umum, pejabat KPU. Oh, nggih oke no, matuk niku. Anu sesuk kuwi mangkate rada awan wae. Oke, siap, Pak. Ambok kula tumu to, Pak. Ya oke no. Tul, Pripun? aku bar dibel karo Pak Carik. Ternyata tugasmu ning kelurahan kuwi mulai minggu ngarep. Wah, berarti sesuk free. Free. Oke. Dul. Lu mau jare ngomong nek jawabane Pak RT padha karo jawabanmu. Ane nyatane Pak RT beda to kok. Lah iki rono kuwi arep digoleki jawaban sing paling bener. Alah kowe iki nggone mundur riset. Kowe ya wis ngono kuwi, kowe iki ya angel. Monggo. Mas Yusuf iki. nggih. Siap. Wah, lah iki ngono kabeh. Ya, iki
konco SMA ku. Ora percaya. Lah percaya. Lah misiane terpaut jauh lho, Pak. Lho iki kakak kelasku, ya toh Mas Nurdin. Kakak kelas sing rada adoh. Dadi nalika aku mlebu SMA, beliaunya aku wis lulus. Oh, ngene lho, karepe Pak RT. Kuwi yo Pak RT alumni. Alumni yo dudu kakak kelas iki jenenge. Kita kan sak sekolahan to, Dul. Sak sekolahane sapa sing percaya lho. Sik to. Kowe iki rene arep urusi usiaku, umurku karo Mas Nurdin apa takon perkara pemilu? Ya ampun ngaten to Pak RT, ngatene dadak marah. Lah kowe kuwi ora jelas kok. Nggih, pemilu, Pak. Pemilu. Nah, ini lho Mas. Iya, pripun iki? Wong loro iki kan isih bingung masalah pemilu yang akan terselenggara di tahun 2024. Lah kuwi infone iki piye wae, terus syarat-syaratane piye wae mergo si Bogang kuwi ana pertanyaan sing kudu dijawab ben ana info-info sing iso kita sampaikan ning masyarakat. Oke, ini ya Mas Dul karo Mas Bogang. Nggih. Ini kan ada yang mempunyai kewenangan sendiri, yaitu komisioner KPU yang bisa memberikan pencerahan. Nanti saya pencerahan tak antar untuk menghadap komisioner KPU. Oh, enten iki. Ada. Nggih pun monggo. Lah kostum kula ngeten iki napa angsal? Gandeng wis tekan kene apa kon Bali. Daripada aku takon ning jaba. Nah, yes, monggo. Ketemu komisioner. Monggo. Niki kajeng tanglet. Niki lho. Kula krungu-krungu niku enten napa nggih? Ajeng entenke pemilu serentak. Lah niku maksudnya pripun niku? Pemilu serentak niku lho. Terus ngeten Pak Dul. Pemilu bincang niku 2024 nggih. Nggih. Hari Rabu 14 Februari niku pemilu yang paling gede, paling besar di dunia. Karena apa? Karena Indonesia niku satu-satunya negara yang menggelar pemilu presiden bareng dengan anggota legislatif Pak Dul ngaten. Jadi besok selain nanti akan milih presiden, wakil presiden akan memilih calon DPD, DPR RI, DPRD provinsi dan juga DPRD kota kabupaten. Jadi nanti pilihan langsung itu serempak itu warga negara Indonesia nanti akan memilih 5 surat suara. Ngaten Pak Dul. Wah, berarti mengke teng jero kotak pemilihan ya kaya skripsi no nggawa akeh banget. Nah, dadi ngeten Mas. Kula niku ajeng takon. Pemilu 2024 jeng niku kan milihnya mboten mung presiden tok, legislatif barang to niku. Lah kayak kamangka kan kathah sing ajeng kula takokke niku lek kula niku kan asli Malang Jawa Timur. Lah ndelalah harus berobat di Solo selama 6 bulan. Lah kayak niku mengke nyoblosnya kayak terus pripun? Iki ora mungkin iso wis to. Kita kone karo mas-mase ora karo kowe kok sing jawab kowe lho. Aku kuwi saka 2019 nganti ketuk saiki sesuk kuwi dadi petugas KPPS. Mudeng banget perkara iki no. Rumangsane aku apa-apane kuwi mudeng no. Ning kan beliau-beliau luwih paham to, Dul. Yo ken dijawab Mase. Nggih. Kula jawab nggih Pak Bambang. Nggih. Untuk nanti yang sakit Pak, niku tetap sakit diurus dan sakit memilih presiden dan wakil presiden kalau dari beda provinsi. Ngoten nanti dapat diurus suratnya di PPS, PPK atau datang ke kantor KPU Surakarta. Selain yang sakit Pak, nanti juga nek wonten sederek yang pas kuliah atau ada yang bekerja di luar kota, nopo wonten sing pindah domisili, nopo sing menjalani rehabilitasi niku nggih saged diurus di H-30 Pak. Ngoten. Dan niku Mas Bogang jenenge form pindah milih niku jenenge form A5. Ngoten nggih, pun jelas nggih. Nah. Oh, ora iso. Nyoblos liyane ora iso. Lho ning kan bisa nyoblos presiden. Lah iya oleh nyoblos presiden tapi nyoblos liyane iki ora iso. Ya ora masalah, sing penting nyoblos presiden timbangane golput.